padha wilunggan ing pendeta. Pangestunipun Kakang ingkang nampi. Sampun kula tampi damel piyemana. Iki kula mboten sepengaturaken sinten. Ndak tampa gawe supa gembiran. Diajingan kene. Maring Kepiye pakaryan? kenane babar kawis padi pangupa sakono rampung sedaya. Menawi sak wanci-wanci panjenengan betahaken, boten nyuwani dhateng asta panjenengan. Syukur mangayu bagya seketijune. Yen to ingkang sira ora nglalekake kabeh kewajiban. Diajingan. Rasane atimu kepiye sawise nglakoni bebrayan agung marang pun Kakang Ami. Mas pindah dhateng batas mula kang Mas. Menawi kula gampang ditus garwa panjenengan. Menapa menawi sampun kakahingan wiji kados. Kaya ngono. Yen ngono padha marang pun Kakang. Awit sing digadang-gadang janipun Kakang bisa nggone bebrayan kuwi mau tegese duwe putra minangka kanggo oyoting bebrayan aja nganti kuat bisa langgeng ya jenengan aku tak takon karo Geng Sira. Sajake saben-saben wilunggan kelawan pun Kakang. Jur Kang Sira mandheg mangi setane arep matur. Kang Mas Samsul. Ya. Cetosipun wonten perkawis kami kados badhe kulaturaken dhateng panjenengan Kang Mas Samsul. Yen pancen ana sawenehe wewahi mongko iki ora ana sawak-sawijining. Ayo enggal kabuka ana ngersanipun. Kula Mas Dino sanget. Menawi to kula nggalehaken bapak sumpenan kula. Mbah ngipi. Kang Sira ngipi apa? Namung saking Nur Mas. Wonten kados babar Singosawi. Kemenika wonten banjir banjiran. Saka rumangsamu ing Singosari kakelak banjir. Sak banjir. Kakang para prajurit lan para sedaya wonten ing Singosari kesami. Sedaya karwa dikathah ingkang pun slametaken. Kang inggih sekalian kudel pun slametaken. Jur sapa sing ora kena dislametaken? Namung panjenengane Mas Samsul Pati Kiamruk. Kyayang Greni. Ya Mas. Mbok aja dipenggalih. Kang Sira dhewe rak mesti ngerti. Yen ngipi mono kae tembange wong mulu. Mbok menawa soren. Yayang Greni. Ora susah kok penggalih sing kanthi jeti. Saupama lebaya kang tumempuh ing Praja Singosari. Mongko pun Kakang ora nate dadi kalubutan marang sepajaning apa meneh. Kula cilangan dhateng panjenengan Kang Mas Samsul Pati. Bagi wonten kedadosan kados pundi wonten ing Singosari Kang Mas. Anggreni aja ndarbeni watak kang jelih. Merga pun Kakang salah sawijining pangayung. Saupama telik sandi bebayane musuh. Kang rabasa perang ing Singosari. Anjungking kabar. Pun Kakang ora bakal
Marsawati. Ojo enak kapenak lungguh kursi jegrang sirotupak palungguan Singosari kuwi dudu warismu mula kang saka Buyan Semati lemo lengser saka palungguan Singosari nek pancen ora trimo metu Joko tandur aku Buyan Semati tandur aku. Sayang Reno. Iki tidak tidak, Mas. Yen ngono kumus iki. Titik lain tok nantang parang serian. Padahal pun kakang pangayoman Singosari. Kakang ora trimo lamun negara Singosari dijaluk marang tok. Panjenengan mirengaken iki kalipun Dimas Bajaya Kang Mas. Panjenengan ketemu dhateng putra panjenengan Sabta Setimo kan. Anggene kowe katremo ing dalem penjaba. Aku tak bajutaken. Menika dene panjenengan Kang Mas Samsu Mas. Arep kepewe aturan. Ansumati anti aku ngitrangi Subastara Saktri Silo mergo aku wis ngerteni sapa tumindamu sing rikala semono wis wani Merjayapati lawan wong atu aku Rama Kinarok Sudarmamu mati rumangsa gelo atimu semono ati Kanjeng Rama matine saka kenal mula nganti aku balik putih saka Semarang Wis amun pun kakang mateni marang. Oh. Yen to kaya ngono mergo sira gelo mergo rikala semana sang aku tunggul wetung uga simateni Rama Kinarok. Iya. Wong tua mungsuh, anak kudu mungsuh. Kaya ngono pacutake aku. Ayo, nyoto sangketan di ngono aku Ansumati. Waduh.
Mas Anusumati sampun menikmati ampun penjenengan kedraro karung angunipun ketangisan wonten paribasan penjenengan nangis ngantos getih paribasan Mas Anusumati wonten badhe walaya kula sing mati nggih pun mati penjenengan ampun ngalih. Mas Anusumati bukan ada rugi. Aku bakal ngemban putramu wis tanggep dadi putraku dhewe mula kanggo gelem dadi bojoku. Pancen ora silai Semara kelakone. Kami ya jagat gulung kali basan akrab bakal barang dadi kanggo boten purun so dados karo kula. Pancen kewelas lawan putramu sing isih punang bayi kula turut ana apa sing dadi kekarepan putramu bakal ulungake waton kanggo anggreni iki gelem dadi garwaku. Sampeyan isih kepengin urip mukti ngami bawa ana ing kraton Singosari. Gelemo siramu dadi bojoku. Piye jadi? Aku dadi garwaku sedhi ngopo? Ora dadi opo? Pancen ke wanita sira nek becik ora kok dipesake. Kok dimulyake kok ora gelem. Kowe ninggali Singosari Anusumati mari mati. Aku sing paling Prabu ana Singosari.
Panjang yo, bener.